Halo bolo, neng pasar bolo golek lontong. Monggo. Belanja. Mak, cek uman lontong apa ora, Mak? Pintenan iki? Pinten? Nesen iki? Lontonge bolo. Sen iki pinten, Mak? 1250 kena mbok Sen iki 1500. mbok anggo di koen nduk kembali iki. Apik iki aku nggone. Nggih. Nggone waktu. Iki mau 50 tak njupiro. Nyuwun sejinah mawon. Nggih. 15.000 kok sedekah. Murah lho bolo, 1.500 wis entuk lontong. Lontong diiseni tempe ya dadine arem-arem. Lah nek lontong dilebokno tempe ya dadine melek merem, mergone karipan. Ya, Mak. Paringi sejinah. Sejinah 10 bolo, nggo bingung. Kurang darani kok. Nek pirang dina loro. Hargane mula-mula nek korting ya ora saenggo. Kang ora saenggo lah. Korting. Niki, Mbah. Sayang. 35. Apa benar sabuk-sabuk yang dulu. Nggih. Matur suwun. Lanjut golek iwak bolo, mubeng-mubeng pasar iki. Monggo, Mak. Golek semangka saiki lho bolo. Awas aku ngerti iki. Sinten? Nggih, no. Follower iki mesti. Heboh mesti. Tahu. Nggih, no. Ya. Masya Allah. Mana Mbak Nur? Aslinya sini aja. Grogi aku malah ketemu followerku ngene ku. Iya, no. Terima kasih. Pulau Jawa ta pulau apa? Iki semangkane milih sing dawa apa sing bunder iki ya bola enake. Sing dawa apa? Jawa. Oh, sing gedhe dawa. Enggak, cocok kembarannya jenengan. Nggih, Itu sinten? yang itu. Mana? Itu kembaran jenengan. Itu sendiri. Nggih, no. Masa kembaranku. Wes, heboh. Kepethuk tanggane misan iki. Kayak golek lontong apa ora? Lontong lawah batak ya. Jarene Pak jare milih sing gedhe dawa iki. Piye iki? Pirana niki, Pak? 320.000. Kok ana 320 barang? Iya 7.000. Ora 5.000 niku. Itu yang selama. Ala iku lho sing gedhe dawa 5.000. Boleh. Kamera di zoom iku lho. Delok kamera lho, semangkane gedhe dawa. Boten. Semangkanya. Niki YouTube. TikTok, YouTube, Facebook, anak kabeh. Biasanya kok Mbak Mbak libur. Iki aku kayak loro wae. Sing gedhe dawa. Gede Jawa apa? Pilihno sing gedhe dawi. Sing menul-menul. Kalau sing ngomong ya. Ya. Pak, Ping apa ya? Ya. Pak, artis ini Mak, artis Mak. Artis Depok. Lho ning pasar ku tujuane golek lontong ambek iwak. Lho entuke semangka barang bolo. Lho. Makasih ya. Nggih, terima kasih. Ayo bolo. bola-bola ku sampean Oh nggih, bolo. Bola pati. Monggo, Pak. Iya.
Golek iwak. Mochi dimakan ya. Oh iya. Bu. Ini masak bentol. Ini gede ya. Nah, kuliwai jenis kana lho bola lho. Jauh di sana. Ibu Iwak. Niki jenenge iwak napa? Kula butahe mboten iwak cumi, Bu. Butahe kula iwak cuma-cuma, Bu. Wonten iwak sing cuma-cuma? Cuma-cuma niku wis parengke. Pinten niki sekilo? Nek sing niki 30. Aku kunci kula, ngono sing kita gantian. Ti 50 iki 30. Mila sing ndi wae? Cumi-cumi apa cuma-cuma? Ngoten, Mbak. Mau wis bar gorok aja mau, Mbak. Arek golekno lontong. Iki cuma-cumane ra ono sing gedhi no, Mbah. Sing gedhi jare bapake sing gedhi Mbah golek. Golek sing gedhi bola. Malah cilik-cilik mikene. Kono lae. Soteng, Mak, soteng. Iki jenenge mak apa, Mak? Oh. Lah bala 45 70 45 tinggal pilih karek milih iki sing ndi. Iki tuku siji ngene ya oleh apa ora, Mak? Boleh. Boleh. Ya tuku siji ngene oleh, ngono tapi tak pangan dhewe nek omah. Boleh. Boleh jare. Iki ayo bala. Oh, digedhi. Wis iki ae lho, Bu, kayak iki. Berapa? 1 kilo? Sekilo aja 35. Aja 45. 50. Aja. Ya 50. Aja. Nyang-nyangan rego bolo wong wedok iku ya ngene iki. Gaweane ngenyang ra gawa ya, Bu ya. Iku iki mau pira? 45. Enak endi? Enak kabeh. Enak kabeh. Kira kok enak iki. Enak iki lho kan ya cepetnya. Iki. Ya enak iki lagi. Ya nek iki ya setengah wae. Jadi apa tak nggo buah? Jadi apa digo buah dadi ngirit bolos setengah ae rasane akeh. Setengah wae.
Segede-gede kayak aku loh. Wes ngenyang. Wes ngenyang ijamil. Ya wes ngene iki bala wong wedok iku ngenyangan. Aku nek kerasa Ampun. Soalnya mau wis bareng anu ayam barang iki ape gawe lontong. Ayo bola lanjut keliling-keliling pasar golek sapu sik. Amit. Amit. Bulu sih cari apa? ora usah video. Mana ke apa no? Aku mau petok dan ngene ora usah video jare. Samene wae, Mbak. Nggih. Bang delok ketoprak apa ora, Bu? Aku digawe mbok. Deke. Bawang senam, Mbak. Lho cikalane bola lho wis bar parutan iki 2.500 ra wis murah apa piye? Karek mersing kok. Video, Mbak. Ayo, Bu. Bet. Aku tak mampir. Iki karena aku tuku lontong. Iya, udah masak aku tak mampir. Oke, siap. Menek kawanan kok ya serauman lho. Bar keliling pasar lanjut sarapan bola. Sarapan, Bu. Nggih, monggo. Napa mawon niki? Riso, ayam, mangun, lodeh, Bulan ini jam nanyong. campur. Nggih, manyong setunggal, kalih semur setunggal. Nggih, biasa. Bapake wis apa lho? Langganan nggih, Pak. Angger moro pasar ya ora lali sarapan ning kene bolo. Jangan merico ndas manyung. Nggih. Kan ada. Coba. Nggih. Nggih, mboten napa-napa. Mbak Smet. Kabeh, Mbak, yang ini. Nggih. Nggih. Begini kang pedes. Sarapan semur Tambah. ngenteni mericone bolo. Sew. Ini kene khas merica. Bismillahirrahmanirrahim, sarapan sik. Mantap. Mas ini kepala apa lagi? Kepala mawon. Kepala. Nggih. Nggih. Kula niku senengane kepala, Pak. Minumnya apa Mas? Es teh. Nggih, teh anget. Sangat kalau es teh apa teh sedaya? Teh anget sedaya. Tuh, bolong. Iki khas kene ana ndoke. Ndas manyong seger iki. Mantap, pedes, pecut ana kabeh. Monggo mangan lho, warung pojok jare. Mantap. Piye ngene iki nek mangan bolo bingung antara jangan merica ambek jangan ambek jangan semur ambek jangan as.
Mantep ya. Nggih. Ya wes ngono wae ya Bala. Besok jumpa lagi. Suminten Suramanggala cekap semanten atur kawula. Nuwun. Salam para selawase. Dadah. Monggo makan.